Sa
sinarayapur wane kandha paguyuban rasa budaya puniki leluribu daya luwuh
toroting pepunang sun tanpa deng kasongan mulata pajaring purnaming ing gegono Sang Nurpati Durama Dewaningsun Ilahi gawe Kinomastuhu Purnama Sida Awi Kinomastuhu Iwan Jagat Karna Sirantondo kawi sisaning bisana-sana sinawung kelangen wirapa estu masih lestantun lampahi kudu jinantur tutur katula tetilut tulak mriklap dieng Praja Winursita ngupama praming niskara karya diya ing jaman purwa Winisuda traingkang ginunga-dama pinardi tameng lelata mangkyat kapuasanan Gupita tan wurengge pralambang matumpa-tumpa marmani manggeng panggung sang Murwengkata Anggih negari Pudita kang pinureng carita sakmangke kang kaeka adidasa purwa murwani tembung kawibasa eka marang sawiji adi linuwih dasa marang 10 nadyan gumlaring jagat mercapada kathah titahing jawurta ing kasangga ing Prantiwi kasongan ing akasa kagebeng ing mara kapit ing samudra laya kathah ingkang sami anggana raras mila bebasan ngupaya negari sewu datan antuk sadasa satus datan bisa ngaturaken kekalih namung sajuga kang kinarya Purwaning Kandha pinangka adi-adine Garba Gupita nggih kocapa punika ta adeking kraton ing Dwarawati ya kasebat kraton Dwaraka ya kraton ing Jenggala Manik yekti negari Panjang Punjung Pasir Ukir Jinawi Gemari Pakarta Tata lan Raharja basa Paranjang marang kocapane Punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung Kacehna Tata rakiting negari Ndrawati sayekting keraken arga ngajengaken samudra ngayunaken bandaran ageng basa Loh Jinawi Loh tulus bareng sarwa tinandur dadi Jinawi murah Sarwati numbas payung sarwa sinadi mapan siti ketumpangan warih menapa ingkang den tancepaken dadiya taneman ingkang katon ijo raya-raya tuwuh angrebaka wewanira manani murah boga miwah wastra basa gemah saha ripah gemah nyandra para lakuning dagang layar nang kuda lur siang Pantaratri datan wonten pendhatih yen to siang ngagelar sakala bisa dadi sudagar ingkang sugih awit rumalos kalis ing cecengilan tebing parang muka tansah lumintir lakuning dagang layar nang kuda yen to kacandra pindha ilining tirta Jalantara basa ripah pratandha para kawula ing sami Cumandha
wonten saklebeting wewengkon Kraton Ndrawati. Pratandha eca maneh para kawula alit samya kingah raja kaya wanginira lembu maesa kudu ayam kambangan lan sak panunggal iwin datang cincang tuwin kinandhang yen to kala mangsani wangsul dhateng papanira ketingal angginira sowang-sowangan basa karta pratandha para kawula sami cumandhuk wonten saklebeting praja ketingal pasanganing Wisma jejel Habibit aben cukit tepung taritis tumpang talang sambung blandar papan wiyar dinulu ketingal rupa basa tata pratandha tentreming para kawula sami antun-untun sayi urkun ngangkat tata karyaning praja gesang tata titi tentrem ayom-ayem raharja basa raharja marmani bangkit sangganing para nayaka watur anggenira paring sesuluh dhateng para kawula babagan kulawarganing para among kisma among tani ingkang den westani panca pambudidaya panca kelima pambudidaya wis mestani wiwit saking pampiling wiji pangupakaraning tetanaman ngantos dumugi ing tirta saking raharjaning Galidura cara sinajrih marang wilayating Sinalindra dasar Sinalindra njunjung luhur kang catur prakara Darmahita Tanhita Sumahita Myangsarahita lampeng pengadilan giya nindakaken dana wasiasat lir datan hambau kapini pilih kasih marang sapadha-padha sinten to dosa namanya Sinarpati Ndrawati Nalindra ing asta pangmaos ingin kanthi mangkur ingin sakumbaran sinembah sangganing para kawula jejuluk Sang Prabu Bathara Kresna Harimurti Danardana Padmanaba mengkeraken putra parang Garuda Raden Samba Wisnubrata apa dene nampi rawuh kang Rakanata Mandura Prabu Baladewa jelasan satru garba Ruci Senopati Durawati Raden Setyaki apa dene Sarupati Udawa wis tanggap ing sasmita pepak para nayaka praja sigra ngangsek anggenira marak siba yen kaya kemono kanca maju Sang Nata wis piya Siniwaka he kanca maju kanca dodok Sang Nata slegah Siniwaka yen ngono kanca maju jaleg-jaleg kanca jajari saksek clorot
tamaning nata Putih Bawalaksana Lingkang Bawalaksana mangkono angge ganjar saben dina busana sutra manika busana kepraben Prabu Sritinon ing pasewakan busana manika warana puspiting Budyana miang panjrah kang sarwa rukma renggeng manik nara wata Obro Prambanya
miaret kenyaring tejo liweran ler kilat sisiring dadi wimbuh gegandambrek Katiyuping maruta mando separan mangambar kungas Toto lenggah hiro Sri Naranata Yata riseding kang siniwaka Maha Prabu Sri Bathara Kresna Prastis tengah dampar kencana asri rengganing busana kinontrang kontrang Mas Retno iya Hyang Wisnu Bathara siniwa ing tinju maya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika miwang sukmana ingkang wihung bauna langgeng siwidatan awran mengkoto Kakang Pati Udawa aja dadi kejoting pamikir jeneng sira ingsun timbali maju ana ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa nun kawanting dawuh timbalan dalem Gusti Nata Agung rumtah dumateng abdi dalem kewatian sadèrèngipun Gusti Nata Agung lenggah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ing abdi wonten jawi sanget kuwata sing manah yen to kula ngibarataken pindha kambengan salobu tinandur wonten ngalun-alun tinembung samirana kumejet komitir acara awor maras ningali cathit mboten sumerep sangkani gelap raos sing manah kula kados tinebang simolepat tinubruk ing mong tuna nanging sak sampunipun
Kanjeng Dewaji miji dhateng pisawanipun ing abdi. Bilih tata titi tentremana kula kadrisnan tirta wayu sindu kejugurkan ukir kencana keblabaran samudra madu. Non marmane jeneng sira aduh ingsun cenake cerak ingsun mraketake Kakang Patih. Kadiparan pawartani para kawula mbok menawa ana para kawula munggahing para napraja kang kumawani bladak milang sifat milang kampuh jinggo mundan datan porantu marata Kakang Patih Udawa gage manturu aja sangga rugi upama ta ana ingsun pribadi kang bakal murba wasesa nyawa-nyawa jimat song-song agung para kawula desinuwun sesembanipun tiyang sanegari ingetipun ing abdi boten wonten medhaipun para kawula minggahipun para narapraja ingkang samya nglirwakaken dawuh malah sedaya ketingal saeyek saeku kapti nyadung dawuh paduka Kanjeng Dewaji malah kathah sami ngaturaken dadak marang Siti Sewu yang glondhong pangareng-areng noni marem banget rasane ingsun nggambarake para kawula kena kinarya ngembat matang ngapuntung tentreming negara Ndarawanti lan Kakang Udawa iku pantes yen to dadi tetuangganing para kawula bukti nyatane pinter ngatur para kawula niki mula pakaryan iku mau Kakang Patih tindakno sak lawas-lawasi awuju nganti pegating panuwun Kakang Patih Udawa non ngestuaken dawuh prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang praligi kula non iki mengkono Kakang Patih Udawa senadyan kadang ingsun Yayi Dimas Setyaki kadiparan prasetyanira ngembani ingsun ngasta pusran ngadila negara Ndarawanti gagi matura Yayi Wresniwira nuwun kanthi rawuh segurawalan sak sampunipun nampi sabdanipun Koko Prabu ingetipun ingkang rayi tansah prasetya ngembani Koko Prabu jumeneng nata kula tansah ngestoaken dawuh mbok bilih Koko Prabu badhe ngersakaken ingkang rayi supados ngrangsang tebih gepok ingkang inggil mbok menawi wonten keraman andhatengi ingkang tansah sumedya tata-tata boten badhe mundur secengkak bebasan ing rayi menika remuk dados lebu kula aturi nyawuraken putung dados kalih kula aturi bandhemaken ingkang rayi tansah prasetya kembali Koko Prabu bagus prayogakna jeneng sira sowan sampun boten kirang prayogi Koko Prabu non iki mengkono Yayi Singomulan Jaya kejawi sangya menika Koko Prabu Mandura nyuwun pangapunten ingkang rayi ngantos randhat anggenipun hangacane rawuh Paduka Koko Prabu sak sampunipun lenggah kanthi prayogi nuwun kepareng ingkang rayi ngaturaken pasegan sinang brata abucangan gambirambun sata prayogi manggih raharja sak ratanipun Koko Prabu Oke jagat dewa batula katedha kalingga murda sih pono kramen Yayi kang umetamaramur Kakang upamane Yayi iku kang kadange werda pun Kakang penggetikan Yayi tak cancang pucang rimo tak sampir karo pundak tumibonong pangkot dadi jimat rah daging kayuan nanging kosok balen Yayi kang kemeler kadange muda pun Kakang mula penggetikan Yayi tak cancang pucang rimo tak ketelaken ndodot tiba padha-padha nampa pamujane Yayi lan pangestuni para pinispa yen to praptan pun Kakang ora langan sawiji apa tulus ing widodha niring sabikala Yayi inggih Koko Prabu
Koko Prabu berngendika nir sambikala liman. Wah, ngendir kok. Saking mantepe. Mekaten Koko Prabu. Dimas Setyaki Kakang Udawa lan Samba kabeh wae ayu padha angaturna pangabekti marang pepundhen sira kang nembe wae rawuh. Nuwun kepareng ing putra badhe munggel pengendikan Kanjeng Rama. Ya tak keparengake Samba Wisnubrata. Kanjeng Prabu kepareng ing putra Samba ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Kanjeng Wa. Ya Samba tak tampa ora liwat pudya pangastutunipun Wagagi Tampanana ya. Samba nuwun kapundi wenten staka ndadosaken jimat paripih caya nur cahya mengkono. Samba Wisnubrata. Koko Prabu Manggirarja. Pamujimu Yai bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pudya pangastawanipun Kakang Gagi Tampanana nuwun kapundi wenten staka ndadosaken jimat. Sinuwun Manggirarja sinuwun ya Kakang Udawa. Bekti kula kunjuk tak tampa tiba padha-padha kaluhuran Kanjeng sinuwun. Kejawi sanging menika Koko Prabu sak sampunipun lenggah kanthi prayogi nanging ing ngrayi sak kadang nyun gunging samudra pangaksami jalaran Dening Yugata Gambir Empur Sari Tirtong Sarwi Meraos nun lajeng keparenga Kanjeng Koko Prabu suka pengendikan. Awit katitik dhateng rawuhipun Koko Prabu kados Anyalawadi. Tegese Nyalawadi benten kaliyan adat sabenipun saderengipun Koko Prabu rawuh menika adat sabenipun menika mawi cecala langkung rumiyin. Ateges Koko Prabu menika sampun rak dhateng paugeran pranatan Kraton Ndrawati. Ya saiki ngene Yai. Sing gedhe pangapuramu jalanipun Kakang Gandhi Prapta tanpa nganggo cecala luwih dhisik. Ih, mboten dados menapa Koko Prabu. Sak sampunipun mekaten Koko Prabu, estunipun baya wonten mikados menapa. Anggenipun Prapta menika sajak Anjanur Gunung. Menapa ing dados wigata sing karsa dupitaning penggalih kula aturi medhar sabda Koko Prabu. Oh Yai jagat iwa bathara Yai. Praptanipun Kakang sepisan tinanggenah tuwi kawidadane Yai Kresna sakadang matur sembah nuwun Koko Prabu. Angka loro pun Kakang tansah njaluk pangapura jalaran pun Kakang anggone Prapta tanpa nganggo cecala mboten dados menapa. Merga pun Kakang ki saknyatane ora saka kraton Mandura. Mekaten Koko Prabu. Nanging pun Kakang saknyatane saka kraton Ngastina. Wonten pepanggihan agung. Mengko Yai jalanipun Kakang pinangka dadi pengayom negara Ngastina kasinggihan. Lajeng keraya-raya saking kraton Ngastina dumugi Stinggil Binaturata kraton Ndrawati menapa ingkang dados dupitaning penggalih. Yo saiki pun Kakang bakal waloka wiwit purwa madya tekan wusana. Ih lajeng keparenga medhar pengendikan ing rayi badhe midhangetaken kanthi wijang setala-tala Koko Prabu. Mengkono Yai. Rikala semana pun Kakang pebagian ana negara Ngastina jalan pun Kakang nampa nawala yen to rikala semana ana pepagian agung. Bareng tekan Ngastina kagetipun Kakang, lah kok para kadangku Pandhawa wis mancing ana kraton Ngastina. Nang kono kuwi dadi elok ing kahanan. Apa sebabe padha Prapta ana negara Ngastina. Jebul ning kono ana pendhita Yai. Yen to kadang-kadang Pandhawa padha meguru, padha kepencut, padha kepelut karo wejangane pendhita sing mapan ana negara Ngastina.
pengakenipun sinten lan saking pundi? Dheweke pengakune pendhita saka Pertapan Giri Saloka. Peparape Begawan Surya Wasesa. Nggih. Lajeng ingkang dipun rembag sasampunipun wonten pendhita menika ingkang dipun rembag babagan menapa kok Prabu? Lah saiki tak blakani. Ora nduk ingkang dirembug ora nduk kejaba mung bab negara. Yen pengakune pendhita bakal mejang ilmu. Pandhawa padha meguru. Mula pendhita Begawan Suryawasa saguh mejang ilmu nanging kudu nganggo sarana. Srananipun menapa? Sranane kadang-kadangku Pandhawa kudu akur karo Kurawa. Yen wis padha akur, pendhita Begawan Suryawasa bakal murungake perang Baratayuda. Yen wis furung, terus Pandhawa kudu gelem tandha tapaasta. Ingkang isine negara kudu diterima nampa separuh. Negara sigar semangka. Kuwi rembuge ngono kuwi. Lah pun Kakang kaya dene kok ora cocok luwih-luwih. Bareng wis ana pendhita saka Pertapan Giri Saloka si Begawan Surya Wasesa, pendhita sing manggon utawa makuwon ana wewengkon Ngastina padha dilereni ora kena dadi pendhita. Ora kena do mejang ilmu. Merga wis dikuasani karo Surya Wasesa mau. Kalebu Pamandura sakmenika apa saiki leren le dadi pendhita. Ngaten Koko Prabu. Sakmenika Pamandura sampun boten dados pendhita. Wis ora nganggo pendhita, wis ora nganggo resi, wis ora nganggo begawan. Wis tanpa nganggo jeneng Hadi. Wis pokoke nggabar. Lah mula sapa iku Yai? Akeh pendhita sing dadi korban kudu leren. Mongko durung mangsani leren. Sami kalian dipun wis dipecat ngono wae. Inggih Koko Prabu. Lajeng sak sampun menanten, saka penipun Kakang kok ora cocok karo penemune pendhita pun Kakang sethithik wae ora percaya. Dasare pun Kakang ya ora cocok. Merga pendhita Begawan Surya Wasesa sing ora cocok karo penemune dheweke. Senajan ning kono duwe derajat pangkat kalenggahan ya dilereni. Tinimbang aku mati dilereni, aku tak metu saka golongan Kurawa. Mula pun Kakang lorot saka pepanggihan negara Ngastina tanpa pamit. Bayu pun Kakang keplayu ana ngarsane Yayi Kresna. Mekaten Koko Prabu. Lajeng kersanipun Koko Prabu sak sampunipun kepelajar wonten Kraton Ndorowati, kersanipun kados pundi Koko Prabu? Saiki ngene. Pun Kakang kepengin nyara wedekke pendhita sing mapan ana negara Ngastina iku pendhita sing ingkang temen apa ingkang tumindake ala apa mung pancen duwe sedya bakal julung tungkul kadang-kadangku Pandhawa. Mengko gek kena diarani Pandhawa kena apus krama. Inggih Koko Prabu. Mula Kang Sayu Yayi Kresna gandeng ratu sing wicaksana kagungan pusaka kaca paisan. Saiki pun Kakang bakal nyuwun prisa. Coba titi priksanen ana kaca paisan. Pendhita iki mau becik apa la, tumindake jujur apa ora, bakal mitenah kadang-kadang Pandhawa apa ora. Mula kesuwun Kyai, coba dititi priksa. Wungaken kaca paisan. Malah weri-werni. Nggih, sakmenika nganten mawon Koko Prabu. Monggo Koko Prabu sesarengan dhateng ingkang rayi
mangke lajeng kasuwun kadang-kadang kula Dimas Tiyaki Kakang Udawa putrani Sucamba ugi nderek memuji kula badhe nitipriksa kaca paesan wonten gegambaran menapa menggah pendhita ingkang manjing wonten kraton Ngasti. Ya prayoga Yai. Enggal prisarana. Dimas Tiyaki Kakang Udawa. Ayo padha minta sing Bathara. Rewang-rewangana ingsun ing supaya ingsun nampa pepadang. Apa dawuhing Jawata? Suwawi kula dherekaken Ka Prabu. Ih, monggo. Kula badhe nderek memuji. Nggih, kula dherekaken Kanjeng Rama Diwaji. Leng-leng rambyang ning kang driya liwang candra kata wengan sumu ing tias lir katuridan limut kapiyataning rujit rem-rem driya manawung keku unging yang wisesa lung gadung malengkung kanthi uping prabencana tanuna kang kuciwa memanisi miwang sukmana ingkang luwih umpamna langgeng Kang Prabu sak sampunipun ngrayi menika nitipriksa kaca paesan estunipun pendhita ingkang manjing wonten kraton Ngastina menika pendhita ingkang dados lampahipun dom sumuruping tirta Kang Prabu tegese menika wangke wonten tetembungan Pandhawa kersa tandha tampak asta menika sami kalian golek uceng kelangan delet. Nggo wis rasa mubeng minger pun Kakang ora dong tetembungan kaya ngono kuwi.